Joget no, tiktokan no. Ma aku lek munyer naik sepeda. Naik sepeda situ loh wis dipek Gita wis sepedae. Apa? Naik pelan-pelan. Ini pakai nek mata, pakai kacamata ning gulu. Loh, pakai nek mata sini loh. Nek tak pakai nih, ngene loh. Pakai gek naik sepeda ya. Sapi. Loh kok ba? Kok ba? Kok ba? Loh. Kok ning gulune lek pakai. Lek pakai kok ning gulune lek pakai. Ba. Kita nyapa kita? Babu. Kita. Mana kita? Kita mau duduk bajumu. Iya. Gigi mana gigi? Gigi mana gigi? Gigi mana? Masak jam berapa? Tak kira jam sama. Mendina marani pipit ya? Loh kok nyantel ning rambut kacamatane? Ndak ciluk ba ki piye ndak ciluk ba? Ciluk. Ngono men ra ketok. Ciluk. Bah. Kalau kita tiktokan kalau kita. Piye lek tiktokan piye? Piye? Pelan-pelan lek naik. Rada rene ndak. Jatuh kok. Naik trukmu lho, tiba ngono naik kuwi ora pire. Trukmu ambilan. Ndang. Truknya diambil. Diambil truknya. Nek dalem. Tak. Iya, diambil. Ndang, mainanmu ambilan truknya. Ndang. Mana? Oh itu, Ndang, bawa sini. Nakne dhewe alon-alon. Dan diturunne hati-hati. Pelan-pelan. Ndang, pelan-pelan kok. Wes, ya naik kono. Mundur tisu, dilap tisu kono lho. Dilap tisu kalau tisu nih. Ya ambil tisu ya. Kuwi dilap tisu sing gilani wi, enek opone wi. Ya ambil tisu dulu. Kila tisu nih. Inilah. Wis diserbeti treke.
tak nyerbeti. Lah iki cek kotor nak iki. Nggih. Serbeti dulu. Wes bawa sini tisune, bawa sini. Makasih. Piye lek makasih piye? Makasih piye? Piye lek bilang makasih? Wes nang dinaiki. Iya. Wes bersih itu nang naik. Wes dipakai kacamatane. Wah, keliru ning gulu. Keliru ning gulu wi kacamatamu. Lo jatuh. Jatuh? Iya. Heeh. Ya. Iya, aku ketularan ya. Paling kowe paling selawase aku ora ditumo. Putra iki nyicik tak. Paling putrane. Obat ana, Bu. Lek ra diobati ra mandi uyekan sepin karo banyu lho, mumet. Wong mumet sedilu tek timbangane nulari ya. Aku bengi nang mumet terus tangi. Iki lho. Kok tah? Lho timbang gak mari-mari nulari. Foto kowe iki. Delok. Masih putra. Putri. Mbak Bini. Heeh. Persis Bini ya. Aku masih putra sopo. Kowe nyimpen serar masih putra ya? Itu loh. Dang, iki isine apa iki? Iki nek isine apa wi? Aku nang isor tak. Bahaya iki. Nek tumonan. Tapi lo biasanya lek tularane nek sitok ora uga. Putra kan dhuwur potongane ya dhuwur. Kok nyisik? Kok nyisik? Kok nyisik bocahe? Gimana kenapa nyisik kayak gak nambung? Nyantol lho kakekmu mok lebokne. Wale parane setire nek kono. Setire. Wale. Ya, lah wi baru betul. Wih, dadah dulu, dadah. Dadah, dadah. Dadah. Bye-bye.